Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah kaum muslimin rahimani wa rahmatullah. Alhamdulillah, moga kita sami ngunjukaken puji lan syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring mapinten-pinten nikmat dumateng kita sedanten, sehingga wonten ing kalodhangan dalu menika kita tasih saged makempal lenggah sesarengan manunggal wonten ing majelis ilmu ingkang minulya menika. Salajengipun sholawat lan salam mugi katetepaken dumateng Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lan ugi dumateng para keluarganipun, sahabatipun, lan sumrambah dumateng para pendherekaipun ingkang setya tuhu nderek lan cecepengan dhateng ajaranipun dumugi dinten akhir sak mangke. Bapak-bapak, ibu-ibu, sedherek kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah. Insyaallah wonten ing kesempatan dalu menika kita badhe nglajengaken kajian utawi pengaosan kita ngaturaken kitab tauhid, lan wonten ing dalu menika kita badhe ngaturaken nggih menika babagan rumaos aman saking makaripun Allah lan putus asa saking rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak, ibu-ibu, sedherek jamaah kaum muslimin ingkang dipun rahmati Allah, dados tiyang ingkang beriman, tiyang mukmin menika kedahipun gadah raos nggih menika ajrih dumateng Allah, ajrih dumateng siksanipun Allah, lan mekaten ugi piyambakipun kedahipun ugi gadah harapan, roja, pengharapan saking Allah Subhanahu wa taala. Kalih perkawis menika nggih menika khauf lan raja. Khauf menika raos ajrih dhateng Allah, dhateng siksaanipun Allah. Raja menika nggih menika nggadahi harapan saking ngarsanipun Allah. Kalih-kalihipun menika kedahipun imbang. Nah, kedahipun wonten menawi salah setunggal kok ical, salah setunggal menika kok mboten wonten, menika samangke dados mboten sae. Menawi tiyang menika nggadahi napa menika raos ajrihipun menika kirang, terus mboten nggadahi raos ajrih utawi kirang raos ajrihipun dumateng Allah, dumateng sisaanipun Allah, samangke tiyang menika badhe dados tiyang ingkang rumaos aman, rumaos aman saking makaripun Allah, rumaos aman saking siksaanipun Allah Subhanahu wa taala. Menika menawi raos ajrihipun kirang. Nah, gadahipun namung nggadahi harapan, roja kemawon, khaufipun kirang. Lan kasawangsulipun nalika tiyang menika
Nalika tiyang menika raos khaufipun menika ageng. Ajrih dumateng Allah, ajrih dumateng siksaanipun Allah. Ananging piyambakipun menika mboten nggadhahi raja, mboten nggadhahi pangajeng-ajeng wonten ngarsanipun Allah. Tiyang ingkang kados mekaten samangke badhe nglokro, badhe putus asa saking rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Dados kalih-kalihipun menika mboten sae. Sae menika tiyang ingkang kirang khaufipun raos ajrihipun dumateng Allah, utawi tiyang ingkang kirang rajaipun nggih menika raos pengharapan saking Allah Subhanahu wa taala. Dados kalih-kalihipun menika kedahipun wonten nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu sedherek-sedherek jamaah kaum muslimin ingkang dipun rahmati Allah. Raos khauf menika nggih dipun gadahi para nabi rumiyin. Ya, terus para nabi menika tiang-tiang saleh, para sahabat menika nggih gadahi raos ajrih. Dipun riwayataken saking sahabat Abu Musa Al-Asy'ari nalika kedadosan napa menika gerhana matahari. Piyambakipun Abu Musa Al-Asy'ari menika ngendika khasyafati syamsu fi zamani Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nate wonten ing zamanipun Nabi sallallahu alaihi wasallam menika kedadosan apa gerhana matahari. Lajeng kados pundi Nabi sallallahu alaihi wasallam nalika presa gerhana menika Abu Musa ngendika faqama fazi'an. Nabi sallallahu alaihi wasallam menika age-age jumeneng fazi'an krana wedi ajrih. Ajrih dateng napa antakuna saah. Ajrih aja-aja pun badhe kiamat. Terus menika Nabi sallallahu alaihi wasallam nika kawatos nalika napa presa gerhana. Kawatos bilih menika tandha kiamat sampun badhe dugi. Terus menika Nabi sallallahu alaihi wasallam menika tiyang ingkang napa? Tiyang ingkang paling sae. Tiyang ingkang ngibadahipun paling sae. Kinten-kinten menawi ketadosan dinten kiamat lajeng napa? Nabi sallallahu alaihi wasallam menika kados pundi? Sasampunipun dinten kiamat temtunipun badhe mlebet wonten ing swarga. Ananging semanten Nabi sallallahu alaihi wasallam menika ajrih. Nggadahi raos khauf. Menika Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terus makatan ugi kita menika kedahipun nggadahi raos khauf menika. Ananging nggih kedah dipun kanteni raja ugi. Inggih menika berpengharapan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak, ibu-ibu sedherek-sedherek jamaah kaum muslimin ingkang dipun rahmati Allah. Salajengipun ingkang naminipun raja inggih menika berharap. Ingkang dipun syariataken inggih menika ingkang dipun kanteni khauf. Raja menika kedah dipun kanteni khauf, raos ajrih. Amargi menawi namung raja kemawon, samangke tiyang menika dados rumaos aman. Rumaos aman saking makaripun Allah, rumaos aman saking siksaanipun Allah. Nindakaken maksiat sak geleme dhewe. Amargi napa? Wah, engko Allah paring pangapura. Nggih leres Allah menika badhe paring pangapunten. Ananging nalika tiyang menika langkung ageng rajaipun
sak mangke dados kados mekaten menika. Terus napa ngremehaken maksiat. Rumaos bilih sak mangke Allah badhe paring pangapunten. Nah, pramila raja ingkang leres nggih menika kedah dipun kanteni khauf. Ajrih dhateng Allah, ajrih dhateng siksaanipun Allah. Mekaten ugi raja ingkang dipun syariataken ingkang leres nggih menika kedah dipun kanteni amalan. Kedah dipun kanteni amalan. Nah, berarti menawi wonten tiyang ingkang ngajeng-ajeng rahmatipun Allah menika mboten namung kepinginan kemawon, ananging kedah dipun kanteni amalan. Nggih nindakaken dawuh-dawuhipun Allah, nggih salatipun, nggih posonipun lan salajengipun. Nah, pramila Allah Subhanahu wa taala ngendika, "Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan shalihan." Nah, mongko sapa wae kang ngarep-arep liqa'a rabbih, ngarep-arep ketemu pangerane. Nah, kepanggih kalian Allah Subhanahu wa taala kanthi kahanan Allah ridho dhateng piyambakipun. Falyamal amalan shalihan, supaya dheweke nindakake amal saleh. Dados sinten kemawon ingkang nggadahi raja, berharap, nggadahi pangajeng-ajeng kepanggih kalian Allah Subhanahu wa taala kanthi kahanan Allah ridho, menika kedah dipun kandhani amalan. Falyamal amalan shalihan, supaya dheweke nindakake amalan amal saleh. Nah, terus mboten cekap lajeng napa ngandhalaken rahmatipun Allah lajeng terus menika. Nggih salajengipun Bapak-bapak, ibu-ibu, sederek-sederek kaum muslimin ingkang dipun rahmati Allah, supados kita menika nggadahi raos menapa menika raja, saged nuwuhaken raja wonten ing ati kita. Ya menika kita nggadahi harapan wonten ngarsanipun Allah. Menika kados pundi? Nggih. Ingkang semisal nggih menika kanthi kita menika mengenal, mangertosi asma-asmanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang nedahaken bilih Allah menika Maha Rahmat, Maha Welas, Maha Asih. Antawisipun apa? Ar-Rahman, Ar-Rahim. Allah Maha Rahmat, Maha Welas, Maha Asih. Nah, dumateng hamba-hambanipun. Nggih. Mekaten ugi, supados kita menika nggadahi raja, berpengharapan dumateng Allah Subhanahu wa taala, nggih menika kanthi maos utawi mempelajari hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ingkang gegayutan kalian perkawis menika. Kita mangertosi hadis-hadis Nabi menapa ingkang dipun ngendikaken Nabi bilih Allah Subhanahu wa taala menika rahmatipun wiyar sanget. Nah, contonipun inggih menika napa ingkang dipun ngendikaken Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi ngendika, "Lau annakum lam tudnibu la dhahaballahu bikum." Menawa sira iku ora padha gawe dosa, ora padha nindakake dosa, la dhahaballahu bikum, mongko Allah bakal nyingkirake sira kabeh. Wala ya'ti biqaumin, banjur Allah bakal nekake kaum liyane yudnibuna kang padha nindakake dosa. Fayastaghfirunallah, banjur njaluk pangapura marang Allah. Faghafara lahum, banjur Allah paring pangapura kanggo kaum iku. Terus wonten ing hadis menika Nabi nerangaken bilih napa menawi kita menika mboten nindakaken dosa, mboten nate nindakaken dosa, kita badhe dipun singkiraken Allah Subhanahu wa taala. Dipun gantos tiyang sanes ingkang sami napa nindakaken dosa, lajeng napa nyuwun pangapunten dumateng Allah. Hadis menika nedahaken napa? Nedahaken bilih tiyang menika wajar menawi nindakaken dosa. Lan napa? Lan Allah meniki paring pangapunten kagem tiyang-tiyang ingkang nindakaken dosa.
Nah, mekaten ugi wonten ing hadis sanes ingkang nedahaken bilih Allah menika rahmatipun wiyar sanget, paring pangapunten kagem dosa-dosanipun hambanipun senadyan dipun wongsal wangsuli. Wonten ing setunggal hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam nerangaken wonten tiyang ingkang nindakaken dosa. Lajeng istighfar nyuwun pangapunten dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nah, lajeng Allah Subhanahu wa taala ngendika, alima abdi anna lahu rabban yaghfiru dzambi wa ya'khudhu bidzambi. Hambaku iki ngerti menawa dheweke duwe pangeran kang bakal paring pangapura kanggo dosa utawa ngadzab krana dosane. Lajeng Allah paring pangapunten kagem tiyang menika. Terus menika. Nggih. Lajeng sasampunipun menika, sasampunipun napa menika? Wekdal sanesipun tiyang menika nindakaken dosa melih. Lajeng nyuwun pangapunten malih dumateng Allah, istighfar, tobat dumateng Allah. Lajeng Allah ngendika kados ingkang saderengipun. Hambaku iki ngerti menawa dheweke duwe pangeran kang pangerane iku paring pangapura kanggo dosa utawa ngazab krana dosa. Lajeng Allah paring pangapunten kagem tiyang menika. Mekaten wongsal wangsul. Menika nedahaken apa? Bilih rahmatipun Allah Subhanahu wa taala menika wiyar sanget hamba ingkang nindakaken dosa mboten namung kaping sepisanane wongsal wangsul. Nindakaken dosa tetep dipun pangapunten Allah Subhanahu wa taala. Menika nedahaken apa? Wiyaripun rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Paring pangapunten dosa. Mekaten ugi wonten ing hadis sanes Nabi sallallahu alaihi wasallam ugi ngendika, menika ugi nerangaken wiyaripun rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika bila Allah Subhanahu wa taala ngendika, ya bani Adam, hei anak Adam, lau ataitani bi qurabi dunya khataya thumma lakitani la tusyriku bi syai'an la ataituka bi qurabiha maghfirah. Hei anak Adam, menawa sira sowan marang ingsun Allah kanthi nggawa dosa sak jagat. Dosa sak jagat kathah napa sekedhik menika? Kathah sanget menika. Napa mulai sak jagat abuh. Kathah sanget menika. Sinten kemawon ingkang seda sowan dumateng Allah mbeta dosa ingkang kathah sak jagat, summa lakitani la tusyriku bihi syai'an, banjur sira teka kanthi kahanan ora nyekutake aku marang apa wae, la ataituka bi qurabiha maghfirah, mongko temen ingsun Allah bakal menehi kanggo sira ampunan maghfirah saukuran napa sak jagat ugi. Dados napa dosanipun sak jagat, pangapunten saking Allah nggih sak jagat. Lajeng napa? Telas dosanipun. Menika nedahaken apa? Wiyaripun rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Lan kathah ingkang kados mekaten. Saya wonten ing hadis-hadis Rasulullah utawi wonten ing ayat-ayat Al-Qur'an ingkang nedahaken bilih Allah Subhanahu wa taala menika rahmatipun wiyar sanget. Paring pangapunten kagem dosa senajan ageng senajan kathah senajan wongsal wangsul. Pramila napa? Menawi tiyang menika ingkang dipun waos, ingkang dipun pelajari, ingkang dipun mangertosi namung babakan menika sakmangke kados pundi? Wah rapopo nindakake dosa. Engko Allah paring pangapura. Allah pangapurane gedhe lan salajengipun akhiripun napa? Kados ingkang sampun dipun aturaken wonten ing ngajeng dados napa? Ngremehaken dosa, nyepelekake dosa. Pramila napa? Kedah dipun kandhani khauf, ya menika ras ajrih. Kedah dipun kandhani ya menika khauf ras ajrih. Contonipun apa menawi tiyang nindakaken
napa dosa contonipun ninggalaken salat. Menawi ingkang dipun waos, ingkang dipun pelajari, ingkang dipun mangertosi namung babagan rahmatipun Allah ingkang wiyar, samangke gampelaken, wah ra salat sepisan ya ora apa. Kamangka menawi piyambakipun menika maos dalil-dalil ingkang nerangaken ancaman kagem tiyang ingkang ninggalaken salat, piyambakipun badhe ajri. Piyambakipun badhe ajri. Amargi napa mangertos bilih ninggalaken salat menika termasuk dosa ingkang ageng. Napa malih ngantos ninggalaken namung ngrendhe-ngrendhe kemawon. Salatipun dipun rendhe-rendhe. Ngantos meh telas wekdalipun menika kemawon termasuk perkawis ingkang boten dipun keparengaken. Allah Subhanahu wa taala ngendikan apa? Fawailul lil musallin. Mongko cilaka kanggo wong kang padha salat. Ingkang kados pundi? Alladzina hum an salatihim sahun. Yaiku wong kang nglirwakake salate. Napa maksudipun nglirwakaken salatipun? Nggih menika ngrendhe-ngrendhe salatipun. Terus menawi mlebet wekdal salat menika mboten age-age salat. Wah mengko sik. Lagi jam 4. Nah, oh nek wis jam 5, sampun jam gangsal, wah engko tanggung. Terus kados mekaten ngantos maghrib nembe salat, mepet maghrib. Kados mekaten menika mboten dipun keparengaken. Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika, tilka salatul munafik. Kang kaya ngono iku salate wong munafik. Kados pundi Nabi ngendika, ya jlisu yarqubu syamsa. Dheweke lungguh sinambi ndelok srengenge. Terus nalika salat asar, wekdal salat asar menika mboten age-age salat asar, ananging lenggan ningali srengenge. Oh, srengenge isih dhuwur. Ateges napa? Wekdal asar tesih dangu. Akhiripun engko tingali malih isih dhuwur. Terus kados mengkaten. Lajeng Nabi ngendika hatta idza kanat baina qarnai syaitan, nganti nalika srengenge iku ana ing antaraning sungune setan. Nggih menika nalika srengenge pun meh angslup, ateges wektalipun asar sampun telas. Qoma wa naqaraha arba'an. Dhewe ngadeg banjur nutul-nutul kaping 4. Napa maksudipun? Cepet anggenipun salat menika kados ayam nutul-nutul. La yadhkurullaha fiha illa qalila. Dheweke ora eling marang Allah ana ing salate kejaba mung sithik. Nah, menika tiyang ingkang rendheng-rendhe salat napa malih tiyang ingkang ninggalaken salat. Tiyang ingkang boten nindakaken salat. Allah Subhanahu wa taala ngendika nerangaken dialog antawisipun penduduk swarga kalian penduduk neraka. Penduduk swarga menika tanglet dhateng penduduk neraka, masalakakum fi saqar. Apa kang ndadekake sira kabeh padha mlebu neraka saqar? Penduduk neraka menika jawab, qalu lam naku minal musallin. Kita rumiyin wonten ing donya mboten termasuk tiang-tiang ingkang nindakaken salat. Wonten ing akhirat apa? Dipun lebetaken wonten ing neraka saqar. Nah menika ancamanipun aurat. Nah, pramila menawi tiyang menika emut kalian ancaman menika dados nuwuhaken raos ajri. Nah, nuwuhaken raos ajri mboten ngremehaken, mboten nyepelekake, mboten nyepelekake ninggalaken salat. Nah, terus menika kedah kali-kalipun menika mlampah sesarengan. Nggih, khauf nggih menika nggadahi raos ajri dumateng Allah, dhateng sisanipun Allah. Mekaten ugi dipun kanteni raja, nggih menika nggadahi harapan rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu, sedherek kaum muslimin ingkang dipun rahmati Allah. Dosa senadyan alit menika
kedahipun ampun ngantos kita sepeleaken. Ampun kita kok napa ngremehaken dosa senajan dosa menika sekedhik. Senajan dosa menika alit. Ibnu Mas'ud menika nate ngendika, innal mu'mina yara dhunubahu ka'annahu qa'idun tahta jabalin. Satemene wong mukmin iku, satemene wong mukmin iku ndelok dosa-dosane, ka'annahu qa'idun tahta jabalin, kaya dene dheweke lingguh ana ing ngisor gunung. Ya khafu ayyaqa alaihi. Dheweke khawatir menawa gunung iku jugruk-jugruki dheweke. Menika tiyang ingkang beriman. Ajrih nindakaken dosa. Kados napa? Kados tiyang ingkang lenggah wonten ing sak ngandhapipun gunung. Nginggilipun menika wonten gunung. Kawatos gunung menika badhe ambrol, jugruk. Menika tiyang mukmin. Engkau sawangsulipun wa innal fajira lan wong fajir, fajir menika tiyang ingkang remen nindakaken dosa. Ya radzunubahu kadzubabin, dheweke ndelok dosane iku mung kaya laler. Marra ala anfihi, kang lewat ana ing ngarep irunge. Faqala bihi hakadha. Banjur digusah kaya ngene. Terus menawi tiyang fajir, tiyang ingkang remen nindakaken dosa, ningali dosa menika namung kados laler wonten ing ngajengipun irungipun menika ajeng dipun gusah mekaten. Remeh dipun remehaken. Temtunipun kita menika pengin termasuk tiyang ingkang beriman. Cirinipun apa? Tiyang ingkang beriman menika nggadahi raos ajrih dumateng dosa. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu sedherek jamaah kaum muslimin ingkang dipun rahmati Allah. Lan wonten ing riwayat sanesipun saking sahabat sanesipun menika Anas bin Malik radhiyallahu anhu, piyambakipun ngendika, innakum la ta'maluna a'malan hiya adaqqu fi a'yunikum minasy-sya'r. Sak temene sira kabeh iku nindakake amalan kang miturut pandangan kalian adaku fi ayunikum minasy-sya'r. Menurut pandangan kalian lebih halus daripada rambut. Terus menawi dipun tingali menika langkung lembut tinimbang rambut. Amalan miderek tiang-tiang menika amalan ingkang alit. Ananging Anas bin Malik ngendika kunna na'udduha ala ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minal mubiqat. Ananging kita menika para sahabat nganggep amalan iku ana ing zamane Rasulullah minal mubiqat, termasuk perkara kang iso ndadekake binasa. Menika para sahabat. Anas bin Malik ngendika dhateng tiang-tiang ingkang gesang wonten zamanipun, ya menika para tabi'in. Ngendika dhateng para tabi'in kados mekaten, sak temene sira nindakake amalan kang sira remehake, dianggep luweh lembut, luweh ringan, luweh enteng tinimbang rambut. Dipun anggap kados dene rambut. Ananging menawi wonten zamanipun Nabi sallallahu alaihi wasallam, para sahabat nganggep menika ingkang ageng, perkawis ingkang ageng. Terus menika napa? Nedahaken kados pundi rumiyin para sahabat menika tiyang ingkang nggadahi raos ajrih. Raos ajrih ingkang ageng. Nggih. Salajengipun bapak-bapak, ibu-ibu sedherek kaum muslimin ingkang dipun rahmati Allah. Dipun ngendikaken wonten ing mriki menika pangandikanipun Allah Subhanahu wa taala wonten ing surat Al-A'raf. Allah Subhanahu wa taala ngendika, afa aminu makrallah, apa wong-wong iku padha aman, rumangsa aman marang makare Allah. Fala ya'manu makrallahi illal qaumul khasirun.
mongko ora ana wong kang rumangsa aman saka makare Allah illa kejaba qaumul khasirun, kejaba kaum kang rugi. Wonten ing ayat menika Allah Subhanahu wa taala menika nyebataken kahananipun penduduk kampung, penduduk negeri ingkang mendustakan Rasul ingkang dipun utus Allah dhateng kaum kasebat. Ingkang tiang-tiang menika boten sami ajrih dumateng adzabipun Allah, boten gadhahi raos ajrih dhateng adzabipun Allah Subhanahu wa taala. Pramila Allah Subhanahu wa taala ngendikan apa? Afa aminu makrallah, apa wong-wong iku padha rumangsa aman saka makare Allah. Ya, jemenika napa dipun dadosaken tiang menika rumaos aman saking makaripun Allah Subhanahu wa taala. Sehingga napa? Sehingga menika dadosaken tiang menika wonten nindakaken maksiat, wonten duraka, mboten iman dhateng rasul ingkang sampun dipun utus Allah Subhanahu wa taala. Kamangka napa? Fala ya'manu makrallahi illal qaumul khasirin. Terus mboten wonten tiyang ingkang rumaos aman saking makaripun Allah kejawi tiyang-tiyang ingkang rugi. Terus tiyang ingkang rumaos aman saking makaripun Allah. Makaripun Allah wonten ing donya nggih menika arupi istidrat. Istidrat menika napa? Dilulu. Terus tiyang menika dilulu senadyan nindakaken maksiat tetep dipun paringi nikmat. Tetep dipun paringi nikmat. Napa nedahaken bilih Allah menika ridho dhateng tiyang menika? Dados tiyang ingkang tukang maksiat, tukang nindakaken maksiat lajeng pikantuk nikmat, pikantuk napa bondo, pikantuk arta kathah. Malah ngendikanipun napa? Alhamdulillah rezeki anak soleh. Monggo tukang maksiat anak soleh. Terus menika Allah nglulu istidrat kagem tiyang menika dipun lulu. Supados napa? Tiyang menika terus menerus wonten ing kahanan ingkang kados mekaten nindakaken maksiat dhateng Allah Subhanahu wa taala. Dipun ngendikaken para ulama inggih menika bilih napa nikmat saking Allah Subhanahu wa taala. Menika menawi mboten nuwuhaken ketaatan, menika sanes nikmat ananing nikmah. Nikmah menika napa? Azab, bencana. Terus nikmat saking Allah napa kemawon kok mboten nuwuhaken ketaatan dhateng Allah, menika sanes nikmat ingkang hakiki, sanes nikmat ingkang estu ananging menika nikmah. Nggih menika bencana, azab saking Allah Subhanahu wa taala. Menawi kita dipun paringi nikmat Allah arupi kesehatan, kok kita mboten ginakaken kesehatan kita kagem ketaatan dumateng Allah, mboten kita ginakaken kagem salat, mboten kita ginakaken tindak masjid, malah kita ginakaken kagem maksiat. Menika sanes nikmat sehat, ananging menika azab. Amargi napa? Kenikmatan saking Allah menika mboten saged ndadosaken kita pikantuk nikmat, ananging malah kita badhe pikantuk azab saking Allah Subhanahu wa taala. Contoh sanesipun kita pikantuk nikmat saking Allah Subhanahu wa taala arupi bondo, arta. Kok lajeng mboten saged nuwuhaken ketaatan dumateng Allah, menika sanes nikmat ananging azab. Kita gadah harta kok mboten kita agem sedekah, mboten kita agem nafkah agem keluarga, aning malah kagem maksiat, agem poya-poya.
kagem maksiat napa kemawon nggih mabuk-mabukan lan sak piturutipun. Nah, menika seneh nikmat, ananging menika azab. Harus menika. Sedanten nikmat saking Allah Subhanahu wa taala. Nah, sedanten nikmat saking Allah Subhanahu wa taala. Kok mboten saged nuwuhaken ketaatan menika sanes nikmat, ananging azab. Nah, menika istidraj. Jadi menika dilulu. Nah, dilulu Allah Subhanahu wa taala. Nah, nggih. Nah, menika napa? Bentuk makar saking Allah Subhanahu wa taala. Nah, pramila napa? Kita kedahipun ajri. Nah, kita kedahipun ajri, nggadahi ras ajri saking menika. Nggih. Nggih salajengipun ayat ingkang nomor kalih nggih menika wonten ing surat Al-Hijr. Allah Subhanahu wa taala ngendika, "Wa may yaqnut min rahmatil rabbih illa dhallun." Lan ora ana wong kang putus asa saka rahmate pangerane illa dhallun, kejaba wong-wong kang sesat. Nah, ayat menika wonten ayat menika Allah Subhanahu wa taala menika njriyosaken nggih menika Nabi Ibrahim alaihissalam. Ya. Ya. Jadi menika kaitan kalian Nabi Ibrahim alaihissalam nalika Nabi Ibrahim alaihissalam menika dipun kabari malaikat bilih Nabi Ibrahim badhe gadah putra nggih menika Ishak. Nah, lajeng napa? Nah, Nabi Ibrahim menika rumaos menika aneh. Nah, sampun sepuh kok gadah putra. Nah, lajeng napa? Malaikat menika ngendika dhateng Nabi Ibrahim, "Fala takun minal qanitin." Sira aja dadi wong kang putus asa. Terus dipun kabari bilih badhe pikantuk putra ya menika Ishak. Lajeng Nabi Ibrahim menika rumaos aneh. Amargi sampun sepuh. Lajeng malaikat ngendika napa? Fala takun minal qanitin. Sira aja putus asa, aja termasuk wong-wong kang putus asa. Nah, ananging lajeng Nabi Ibrahim jawab bilih menika Nabi Ibrahim menika nalika ngendika kados mekaten menika mboten krana putus asa saking rahmatipun Allah. Mboten krana putus asa saking rahmatipun Allah Subhanahu wa taala, ananging menika krana napa menika kaget, gumun. Gumun kemawon. Terus mboten kok putus asa, margi mangertos Nabi Ibrahim mangertos bilih Allah Maha kuwaos. Badhe paring putra senajan sampun sepuh kagem Allah Subhanahu wa taala menika gampil. Gampil sanget. Idza qadha amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Menawi Allah Subhanahu wa taala menika netepaken perkawis napa kemawon termasuk paring putra menika namung ngendika kun fayakun. Dadi ya mongko dadi gampil kagem Allah. Temtunipun Nabi Ibrahim mangertos. Pramila nalika Nabi Ibrahim menika ngendika bilih menika kok aneh. Menika mboten krana Nabi Ibrahim menika putus asa saking rahmatipun Allah mboten. Ananging napa? Ya menika krana gumun kemawon. Nggih. Nggih. Pramila lajeng dipun ngendikaken wonten ayat wa may yaqnutu min rahmati rabbih illa dhalun. Terus mboten wonten tiyang ingkang putus asa saking rahmatipun pangeranipun kejawi tiyang-tiyang ingkang sesat. Terus Nabi Ibrahim mboten termasuk menika. Nabi Ibrahim mboten termasuk tiyang ingkang putus asa. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu sedherek jamaah kaum muslimin ingkang dipun rahmati Allah, saking kalih ayat menika kita saged mendhet pelajaran ayat ingkang sepisan menika at-tahdhiru minal amni min makrillah wa annahu min a'dhamil dzunubi. Ayat ingkang sepisan menika nedahaken peringatan
ampun ngantos rumaos aman saking makaripun Allah, saking siksaanipun Allah, saking azabipun Allah. Terus mboten pareng aman. Maka dipun ngendikaken wa annahu min a'zamidz dzunubi, lan menika termasuk dosa ageng. Termasuk dosa ageng. Terus rumaos aman. Amargi napa? Menawi kita rumaos aman saking makaripun Allah, saking siksaanipun Allah, saking azabipun Allah. Samangke kados ingkang sampun dipun aturaken wonten ngajeng dadosaken tiyang menika napa? Ngremehaken dosa. Nggih. Lajeng wonten ing ayat nomor kalih menika nedahaken at-tahdziru minal qunuti min rahmatillah. Ayat ingkang nomor kalih menika peringatan ampun ngantos putus asa saking rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Lan mekaten ugi wa annahu min a'zamidz dzunub, putus asa saking rahmatipun Allah lajeng lokro. Wah aku wis kokean dosa. Menawi lajeng lokro samangke malah setan lajeng ngojo-ojohi saiki sisan napa? Sisan-sisan le nindakake dosa, dipol-polke. Nah, menika setan bingah mangke. Setan keplok-keplok. Terus pramila napa mboten dipun keparengaken. Kita putus asa, nglokro saking rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Nggih. Nggih salajengipun saking kalih ayat menika ugi nedahaken annahu yajibu 'alal mu'min ayasma bainal khaufi war raja. Kalih ayat menika nedahaken apa? Bilih tiyang ingkang beriman menika kedahipun ngempalaken kalih menika khauf, raos ajre mekaten ugi ar-raja. Ya menika nggadahi pangajeng-ajeng. Wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Fala yaghlibu janibar raja. Ampun ngantos rojaipun menika langkung kathah, langkung ageng. Faya manu makrallah. Sehingga ndadosaken piyambakipun menika aman, rumaos aman saking makaripun Allah, saking siksaanipun Allah, saking azabipun Allah. Wala yaghlibu janibal khauf. Mekaten ugi mboten pareng menika langkung ageng khaufipun, ajrihipun langkung ageng. Fayas min rahmatillah ingkang dadosaken piyambakipun menika putus asa saking rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Nah. Nggih, Bapak-bapak, Ibu-ibu sedherek kaum muslimin ingkang dipun rahmati Allah. Kita lajengaken dalil sacandhaipun nggih menika riwayat saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Ani Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pilih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suila anil kabair, dipun tangleti gegayutan kabair. Kabair menika napa? Dosa ageng. Kabair menika jamak saking kabirah, jadi menika dosa-dosa ageng. Nabi dipun tangleti dosa-dosa ageng menika napa kemawon? Dosa-dosa ageng. Ingkang dipun maksud dosa ageng ya menika dosa ingkang wonten ancaman. Saya menika wonten ing Al-Qur'an utawi wonten ing hadis, wonten ancaman bilih dosa menika dipun ancam kanthi neraka, utawi dipun ancam kanthi kamurkan saking Allah, utawi dipun ancam azab, utawi dosa ingkang dipun ngendikaken tiyang ingkang nindakaken mekaten menika mboten iman, utawi dosa ingkang Allah paring ketentuan had hukuman wonten ing donya arupi napa potong tangan utawi rajam lan sak piturutipun menika dosa-dosa ageng. Nah, napa dosa-dosa ageng? Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika, temtunipun Nabi mboten ngendika sedantenipun, mboten nerangaken sedantenipun, ananging namung saperangan kemawon. Nabi ngendika asyirku billah. Ingkang sepisan nggih menika syirku billah, nyekutukake Allah. Nyekutaken Allah. Manembah dumateng saksanesipun Allah, ngibadah dhateng saksanesipun Allah. Nganggep wonten pangeran saksanesipun Allah.
nganggep wonten pangeran sak sanesipun Allah ingkang gadhahi kekuasaan wonten ing donya menika. Nah, ya, menika termasuk nyekutaaken Allah, menika dosa ingkang paling ageng pramila Nabi nyebataken ingkang paling sepisan. Nyebataken langkung rumiyin, amargi menika dosa ingkang paling ageng. Nah, inna syirka la dzulmun azim. Nah, satemene syirik iku dosa kang paling gedhe. Nih, lajeng napa? Nah, ingkang nomor kalih Nabi sallallahu alaihi wasallam ngendika wal ya'su mir rauhillah, lan dheweke putus asa saka rahmate Allah, saka pitulungane Allah. Wal amnu min makrillah, lan rumangsa aman saka makare Allah. Rumas aman saking makaripun Allah, saking siksaanipun Allah, saking azabipun Allah. Nah, terus menika wonten ing hadis menika Nabi sallallahu alaihi wasallam nggih menika nerangaken termasuk dosa ageng nggih menika napa? Nyekutaaken Allah lajeng kaitanipun kalian ingkang kita aturaken dalu menika napa? Putus asa saking rahmatipun Allah utawi rumaos aman saking siksaanipun Allah Subhanahu wa taala, saking azabipun Allah Subhanahu wa taala. Nah, menika termasuk dosa ageng nggih. Lajeng wa an Ibnu Mas'udin, lan saking Ibnu Mas'ud qala piyambakipun ngendika akbarul kabair, dosa gedhe kang paling gedhe yaiku al isyraku billah, yaiku nyekutake Allah. Wal amnu min makrillah, lan rumangsa aman saka makare Allah. Wal qunut min rahmatillah, lan putus asa saka rahmate Allah. Wal ya'su min rahillah, lan napa putus asa saka rahmate Allah. Rawahu Abdul Razzaq, dipun riwayataken Abdul Razzaq. Terus Bapak-bapak, Ibu-ibu sedherek jamaah kaum muslimin ingkang dipun rahmati Allah, terus wonten hadis menika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyebataken napa dosa-dosa ingkang ageng. Ingkang sepisan nggih menika nyekutaaken Allah. Menika dosa ingkang paling ageng. Lajeng sak sampunipun nggih menika putus asa saking rahmatipun Allah lan rumaos aman saking makaripun Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Nah, saking kalih riwayat menika saged kita pendet pelajaran antawisipun nggih menika tahrimul amni min makrillah wal ya'si min rahmatih. Nggih menika dipun haramaken tiyang menika rumaos aman saking makaripun Allah Subhanahu wa taala. Rumaos aman saking siksaanipun Allah, saking azabipun Allah. Maka tenugi dipun haramaken putus asa saking rahmatipun Allah. Wa annahuma min akbaril kabair, lan kalih-kalihipun menika inggih menika rumas aman saking makaripun Allah utawi putus asa saking rahmatipun Allah menika min akbaril kabair, termasuk dosa ageng. Nah, menika termasuk dosa ingkang ageng. Nggih, salajengipun saking riwayat menika ginetahaken anasyirka a'dhamu dzunubi wa akbarul kabair. Hadis menika ugi nedahaken bilih syirik menika dosa ingkang paling ageng. Lan dosa ageng ingkang paling ageng. Nah, wonten dosa alit, wonten dosa ageng. Nah, saking dosa ageng menika wonten ingkang paling ageng. Inggih menika napa? Syirik, nyekutaken Allah Subhanahu wa taala. Nggih, salajengipun saking hadis menika ugi nedahaken annal wajiba 'alal 'abdi ay yakuna bainal khaufi war raja'. Inggih menika ingkang wajib kagem hamba inggih menika ayyakuna bainal khaufi wa raja. Inggih menika ketahipun antawisipun khauf lan raja. Gadhahi kalih-kalihipun. Fa in khafa fa idza khafa la yai'as, fa in raja la ya'man. Menawi piyambakipun menika gadhahi rasa ajrih, menika mboten ndadosaken piyambakipun nglokro putus asa. Lan kasawangsulipun menawi piyambakipun menika nggadahi raja, nggadahi pangajeng-ajeng wonten ngarsanipun Allah, mangertos bilih Allah menika rahmatipun wiyar,
menika mboten dadosaken piyambakipun menika lajeng aman saking siksa azabipun Allah Subhanahu wa taala. Saengga napa mboten ngremehaken dosa. Senajan dosa ingkang alit. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu sedherek jamaah kaum muslimin ingkang dipun rahmati Allah. Wabilih mekaten ingkang saged dipun aturaken wonten ing kesempatan dalu menika. Mugi saged bermanfaat lan kathah kirang langkungipun nyuwun pamunten. Wassallallahu wasallamu ala nabiyyina Muhammad subhanaka wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.